Ajining raga gumantung saka gumebyaring busana minangka jejere basa lan sastra sampun kapiyarsa tumandang saindenging Nuswantara minangka budaya kang nyata adiluhung luhur mulya budayaning bangsa keparang katimbalan marak sowan dhateng Tarap Agung Bapak Sukirno Dal Ibu Sulasemi Sinenggoyong Ngabiyantara HBR Multimedia Video Shooting namung kanthi nyuwun tambahing idi lan pangestu jagat pamuji Ngabiyantara. Sari